Wangsul malih ing pawartos Jawi Hana Caraka TV temtu mawon kalih kula Sheila Oktarina. Pamirsa lebeting jelajah budaya dinten menika, kita badhe tepang langkung caket bab cariyos tigang macem ringgit ingkang wonten ing Jawi. Wah, menarik. Saestu menika nggih bab sejarah ringgit lan saged nambah pangertosan kita. Pamirsa, kasunyatan kesisip wolung seni karya budaya lan antawisipun wonten tigang macem ringgit. Lebet babat tanah Jawi, salajengipun menika tigang macem ringgit kasebat inggih antawisipun. Pertami, ringgit beber menika minangka petingalan ringgit. Nanging boten ngagem boneka limrah. Ringgit tradisional menika ngginakaken gulungan kertas utawi kain dawa kanthi gambar ringgit ingkang nembe gaya. Dalangipun badhe ngendikan sinambi ngukel gulungan kasebat, nedahaken lelampahan setunggal kaping setunggal lan cariyos menika limrahipun kapundhut saking cariyos Mahabharata lan Ramayana kados cariyos superhero wekdal rumiyin. Nah, cariyosipun menika sampun wonten saking jaman rumiyin saderengipun Indonesia tepang kalian Islam. Kaping kalih wonten ringgit Purwa. Inggih menika jinis ringgit Purwa ingkang dipun tepang wonten Indonesia. Purwa amargi ing cariyos klasik menika dados dasar patingalan. Jinis seni petingalan ringgit kalian tampilan figur awujud pipi saking bahan kulit lembu, maisa utawi mendo. Boneka-boneka menika dipun gerakaken wonten ing sakwingkingipun layar pethak ingkang dipun padangi kalian lampu. Mila bayanganipun kapirsan kanthi cetha kalian penonton. Dalang ngebahaken boneka lan ngendikan kalian swanten ingkang khas. Sinambi dipun iringi kalian musik gongso. Ingkang pungkasan, ringgit gedhog. Jinis ringgit Purwa menika saestu ketuju kalian cariyos Panji. Ing cariyos Panji piyambak ngenani bab petualangan lan tresnanipun setunggal pangeran ingkang asma Raden Panji Asmarabangun. Ringgit gedhog ngginakaken gongso kanthi laras pelok lan gadah punakawan doyok sarta bancak. Sanadyan unik, ringgit gedhog kaancem musnah amargi kirangipun minat saking generasi kanemang.